Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wa ila hadratin minal anbiya'i wal mursalin wal malaikati wal muqarrabin wal karubiyyin wa jami'i ulama'ina al-amilin al-mukhlisin wal musannifin wal mufassirin al-muhaddithin wal usuliyin wal fuqaha'i wal mutasawwifin wa jami'i awliya'illahi ta'ala radhiyallahu anhum ajma'in. Thumma ila muallif kitab Ihya Ulumuddin Hujjatul Islam Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi Asy-Syafi'i Qaddasallahu ruhahu wa nawwara dharihahu wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi fid dharain amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala muallif rahimahullah nafa'ana Allah bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Kita melanjutkan pembahasan sebelumnya, yaitu pembagian ahwalul qalbi yang dibagi menjadi dua dalam kitab Ihya ini. Yang pertama ma yuhmadu minha, yaitu ahwal qalbi yang terpuji. Yang kedua adalah wa amma ma yudhammu, yaitu ahwalul qalbi yang tercela. Wassalafu, diantara ahwalul qalbi yang tercela itu adalah wassalafu, lan salaf itu at-tamadduh bima laysa 'inda ar-rajuli wa ta'aha ma huwa dunahu takabburan. Ngatine memuji secara subjektif, gaya-gaya pujian gitu. Seseorang yang tidak layak dipuji tetapi dilebih-lebihkan, diunggul-unggulkan, dipuji-puji, itu namanya as-salaf, yaitu sifat atau sikap yang subjektif dalam menilai orang lain. Wa tazayyunu lil khalqi, lan maes-maesi awak kangge makhluk, berhias diri untuk supaya dipandang, dinilai, dihormati oleh sesama makhluk. Wal mudahanatu, mudahana itu paribasan pandai berminyak air, pandai merangkai kata-kata, dalam arti menjilat, cara bahasa Indonesia itu cari muka. Bahasa yang lebih kasar mungkin menjilat. Dengan apa? Dengan merangkai kata-kata. Itu juga bagian daripada kebobrokan hati. Wal istikbaru 'anil haqqi, gumedhe saking perkara kang hak. Dia bersikap sombong terhadap sesuatu yang hak. Wal istighalu 'an uyubin nafsi bi uyubin nasi, lan ketungkul 'an uyubin nafsi saking piro-piro cacate awak, bi uyubin nasi kelawan piro-piro cacate menungso. Tegese nggih, kerjaannya itu sibuk untuk menilai keburukan orang lain. Itu juga bagian dari kebobrokannya hati. Gajah di pelupuk mata tak terlihat, semut di lautan tampak. Itu maksudnya dari al-istighalu an uyubin nafsi bi uyubin nas, atau yaitu cacat yang ada pada dirinya sendiri itu malah dilemparkan kepada orang lain, padahal orang lain tersebut tidak sebagaimana yang dia gambarkan. Wa zawalul huzni minal qalbi, lengsere kesusahan, minal qalbi bayane saking ati. Nek diterjemahke secara mudah ngoten nggih, mati rasa. Kalau dicontohkan yang mati rasa nggih, misalnya ngene, kula panjenengan iki nglakoni sebuah kemaksiatan yang dinilai oleh syariat itu adalah maksiat besar atau min kabair. Itu lek tiyang mukmin sing normal, sehat imane, terus tergelincir ke dalam kabair misalnya, itu pasti susahnya ya, susahnya setengah mati, sedihnya setengah
mati. Walaupun itu dosa besar itu dilakukan sekali dalam seumur hidupnya, muncullah sebuah penyesalan yang luar biasa. Tapi ada orang yang zawalul khuzni minal qalbi, meskipun saben dinane niki dihiasi dengan kabair, misalnya shaghair, kabair istipangan kabeh itu, tapi dia tidak merasa berdosa, enjoy saja hidupnya. Itu namanya zawalul huzni minal qalbi. Berarti hati ini wis mati rasa. Makanya nggih cara kula panjenengan niki misale mantun nglampahi dosa kecil berkemudian langsung disusul kalian istighfar niku termasuk tiyang sing angsal pitulung saking Gusti Allah. Meskipun dosa kecil, karena la tanzur ila sigharid dunubi walakin ila man taf'alu dzunub. Jangan kau lihat kecilnya dosa, tetapi lihatlah pada siapa kau berbuat dosa. Boleh jadi karena dosa kecil yang kau lakukan itu mengakibatkan Allah murka kepadamu sehingga menjatuhkanmu ke dalam jurang neraka. Demikian juga dosa besar, maka jangan berputus asa, karena rahmat Allah senantiasa menaungi kita semua. Nah ini biar tidak terjadi zawalul huzni minal qalbi, biar tidak terjadi mati rasa. Jadi sering-seringlah kita memetani awake dhewe nalikane nglakoni kesalahan baik niku kalian Gusti Allah tawas pada menungso. Wa khurujul khasyati minhu, lan metune rasa takut minhu saking ati. Niki mirip manane, hampir mirip. Keluarnya rasa takut. Kalau tadi itu huzn, susah, sedih. Kalau khasyah itu apa? Kemarin dijelaskan, yaitu rasa takut yang menimpa pada diri manusia yang berkaitan dengan masa depannya diakibatkan oleh perbuatan buruk yang sudah dia lakukan. Itu khasyah. Misalnya ini ngelakoni sijine kemaksiatan dan dia tahu bahwa lek ngelakoni maksiat A misalnya niku sanksinya jangan yang akhirat iki koyo ngono. Misalnya tiang-tiang sing diwajibakan zakat kok moten ngedalakan zakat, maka ning bendune ning akhirat iku dia akan dililit oleh hartanya sendiri. Hartanya akan dibentukkan dalam bentuk hewan yang begitu keras besar yang akan melilit orang tersebut. Nah, hari kalian seseorang niku eling masalah dosa dan eling sanksi dia masa mendatang, maka muncul apa? Khauf, akibat dari perbuatan dosa tersebut. Nah, ini khauf. Jadi kalau hazan itu lebih di era sekarang. Misalnya ada ibadah yang tertinggal, terus sedih. Itu lebih sekarang. Tapi khauf itu lebih ke depan. Nah, ini bedanya al-haznu dengan al-khasyah. Lek perkara loro iki metu teko menungso, berarti disebut dengan apa? Mati rasa. Jadi wis mboten eling kalian sanksi utawa murkane Gusti Allah. Wa syiddatul intisari, lan banget oleh nulungi lin nafsi maring jiwa. Idza nala ari kalane merkoleh ha ing nafas apa adzallu, kehinaan. Apabila jiwanya itu merasa mendapat kehinaan atau kerendahan, itu syiddatul intisar, banget oleh belani awake dhewe. Sejenis contohnya ngeten,
lek panjenengan kula panjenengan iki tiyang sing mboten nglampahi kesalahan dengan orang lain atau dengan siapapun, tidak juga tidak juga pernah mengucapkan sebuah statement yang itu menyakiti orang lain. Tiba-tiba ada orang menuduh kita mengungkapkan statement yang negatif, dituduh A, B, C, D dan seterusnya. Itu kan kita merasa diapakan? Dizalimi. Nah, kalau kita itu syiddatul intisar, nemen oleh belani awake dhewe, ini justru malah hatinya bermasalah. Jadi kalau misalnya lek andene wong bener ya santai mawon. Lek kowe ngomong 1000 kata, ya santai mawon ngopo. Aku gak koyo sing kowe bayangkan iku. Aku tidak sesuai dengan apa yang kau katakan di depan orang-orang itu. Maka ya kalau ingin membela harga dirinya, ya nggak apa-apa. Misalnya difitnah, yang melakukan apa umat Islam itu? Tabayyun. Yang disyariatkan kepada kita adalah tabayyun, bukan syiddatul intisar lin nafs. Lek syiddatul intisar lin nafs itu sabene membabi buta. Dan cara perang ya iso. Oleh ngajeni ngregani ngawake dhewe ari kalane diganggu atau ari kalane disinggung. Disinggung, kesinggungan, baperan, apa maning istilahnya, melo, apa maning, ya pokoknya wala liwas habi ajmain lah, perasaan banget pokoknya, perasaan banget itu tanda keburukan hati. Umane wong lanang rek gak pantes ngene iki. Lanang kok mewean. Jadi ya, lanang kok baper gak lanang kok. Umane cak sik nom-nom ngene, santri-santri gak baper blas. Nggih ta? Ono misale aku lek jamanku piye. Awan-awan esuk pas perayaan ngono diundang ngono mati kematian. Wah, seneng niku. Wis kan baper-baper blas. Dikei pangan apa entek, wus. Entek niku. Jadi ngomong kan sebagian orang kan lek panganan mati kan gak gelem. Aja arek pondok orang zaman ku biyen entek, sak laya-laya, sak tempe-tempene sikat kabeh digo nang pondok entek. Makanya abah kula niku remenane biyen ngoten. Ngejaki arek-arek niku dakwah. Berarti kula niki termasuk didikan beliau. Jadi dakwah sederhana kok. Nek wong tahlilan itu diparani ngejak santrine. Ngono niku seneng wis kula niku. Mangan kowe iki. Jadi mesti mangan. Wis gak baper belas wis karo iki gak isin lho. Lek masalah perperutan niku lek nang pondok iki kan. Lho meremono nggih awan maneh ngono diundang maneh yo seneng ngono iki. Mangan maneh. Terus sore undangan mangan maneh yo dientek ngoten iki. Tapi lek arek kampung gak biasa ngono kan baper rek sawangan gak bisa isin ngono ya. Cara pondok-pondok PI ngono gak ana istilah syiddatul intisar li nafsi ya. Nek syiddatul intisar li nafsi gak mangan. Jadi artinya ngeten, syiddatul intisar li nafsi dalam konteks Ihya Ulumuddin ini adalah kuwi terlalu nemen oleh berperasaan, oleh baper. Itu tanda bahwa hatine ahwalul qalbinya lemah, dhu'afa. Berarti ya wis santai saja. Santai saja. Makanya untuk mengobati syiddatul intisar lin nafsi idza nalaha azzallu itu apa? Husnudzan kepada orang lain dan memaklumi jika ada orang lain itu tidak mengenakkan hati kita. Terlebih kowe jangan wis duwe bojo iki Mas Didi ya. Lek durung duwe bojo sik pacaran sendiri arek-arek iku mah wayu tenan nggih. Apik tok wis gak ono eleke blas pokoke. Itu tenan nggih. Wis pokoke istimewa tok, sempurna lah wis calon istri itu. Ya Mas Bufut ya.
Kowe sik durung ngerti calon bojomu tangi turu iku ya apa rambute iku. Ya toh? Sik durung ngerti. Iku nek turu ngorok apa enggak ya gak ero. Iya toh? Heeh. Ngiler apa enggak ya gak ero. Nek turu malang kadak ya gak ero. Rone kan wis mari adus kowe. Mari adus mau dipupur, dibengisi, dijilbabe ketok ayu, bar kowe ketemu ambek kowe. Iku anu wis ayu iku. Coba kowe mau nulis rabi tangi turu ya apa modele. Lah, iku kemudian kowe kalau tidak punya sifat menghargai, memaklumi, maka cintamu akan berhenti di rambut saja. Berhenti di pipi, berhenti di bibir, berhenti di mata. Biyen bibinya kunyur-kunyur, lek wis rada tuwek apa? Ngriput kon. Berarti cintamu terletak di kulit mau. Nah, demikian juga sikap seorang laki-laki dan wanita itu kan jelas berbeda. Watak-watuke juga jelas berbeda. Lek sampean sik kenalan sik durung kawin kan ya wis gak ono elek blas pokoke. Misalkan biyen sik pacaran, oh enggak apa-apa Dik, enggak apa-apa. Gayamu. Nah, itu kalau sudah menikah, jabon jero wis ngerti, maka yang ada apa? Husnudzon, baik sangka kepada pasangan, dan ya tidak syiddatul intisar li nafsi idanalaha al-zan. Baik kowe terlalu mbelani apamu gara-gara dengan dalih kowe wong lanang arijalu qawwamuna 'alan nisa. Waduh, mbelani jiwamu dhewe itu akhirnya. Kamu harus taat sama saya. Katanya dulu sebelum menikah saya disuruh sebagai imam. Saya ngomong gini kamu nggak nurut. Imam apa sampai kamu? Nah, itu kan sajane nafsumu dhewe sing ngomong ngono. Dengan bertabeng arijalu qawwamuna 'alan nisa. Wis gak usah syiddatul intisar lin nafsi. Nah, tugas kita itu wa'ashiru hunna. Bagaimana membangun interaksi yang positif dengan pasangan. Nasihat pernikahan. Nasihat Mas Fikir kate rabi. Lek wafa sik suwe. Gitu nangge, ojo nemen-nemen oleh belani awake dhewe dan jangan mudah perasaan. Iku tondo lek mboten saya atine. Wa dha'ful intisari lil haqqi, lan lemah oleh nurungi perkara kang hak. Begitu lemah hatinya, begitu lemah perilakunya, apabila ada perkara yang hak dia tidak mau membantu-bantu, gak melok cawe alias aljegidekku. Jegidek iku bahasane wong Pasuruan, bahasane wong Malang apa Fit? Sami. Nah, jegidek. Pen-pen gak ro, hak krungu, oh Pak Ijo iku anjene. Ono tanggane repot iku ya meneng gak metu. Iku dhaaf namanya. Ono tanggane iki kate ono acara-acara yo gak rewang malah omahe ditutup. Malah sing luwih kronis lagi itu ditinggal ngencer. Padahal ki ngene tanggane niki repot paling tidak kowe ngetok-tok lah iku seneng tanggane. Walaupun gak melok-melok ngewangi utawa paling tidak ngewangi nyaponi latari paribasen dulurku iki tanggoku kate duwe gawe misalnya. Kenapa katakanlah ini sebagai sesuatu yang hak, sesuatu yang benar? Iya, itu bagian daripada apa? Bagian daripada kerukunan bermasyarakat itu al-haq. Ngadakan walimatul urus itu al-haq. Disunahkan dengan agama. Walimatul khitan itu al-haq. Walimatul aqiqah itu al-haq. Perkara sing disunahkan dene agama. Oleh ana ngono nggih, lek tangga cedhek ya kudu rewang. Ojo sampai kemudian dhaful intisar, gak gelem nolong lek diterit dintenno panganane. Ya, jerene gak gelem anti tahlil tapi ini
Pas wae diterik berkate tahlil entekno iku jenenge dhaful intisar. Ono ngono iku. Saya anti tahlil, saya anti istighosah, saya anti yo. Ya anti gak apa-apa iku bebas ya, kowe anti apa anti air gak apa-apa ya. Sak karepmu anti ae kok. Tapi kowe iku urip bermasyarakat ojo anakmu dhewe anti ngono. Tetep lek kowe tidak sepaham, tidak semazhab, tidak apa-apa, itu dalam urusan fiqhiyah, furu'iyah. Ada lebih tinggi dari itu sejatinya. Apa itu? Persaudaraan sesama muslim. Itu jauh lebih harus dikedepankan. Ojo mbelani perkara furu' kuwi nguwang masalah usul. Itu keliru kabeh. Ojo sampai kalau panjenengan urip di tengah masyarakat itu dhaful intisar. Yang kudu aktif. Jadi santri kudu aktif. Nanti terjun di masyarakat nggih ngono wis gak usah apa jenenge siddatul intisar li nafsi jaiman ora usah. Gitu. Ono masyarakat butuh apa ya melok. Lek gak iso ngewangi lewat tenaga, lewat apa rek? Lewat kopi ini. Lek gak iso kopi ini yo lewat artone. Wis saisone lah. Saya ojo sampai kemunis gak teko yo gak nyumbang ngeritik. Megel kayak iki. Gitu. Ngomongnya wakai fudulul kak, tapi gak ada kelakuan. Iku disenengi ranang wong ngoten niku. Nek mboten belas buak dadi kelaraan ngoten niku. Makanya nggih cara dadi wong alim yo, nek kowe kabeh dadi wong alim iku kudu gelem ngasor ambek wong cilik. Nek gak ngono gak diterima agama kuwi. Ada wah kuwi gak akan diterima. Nek kowe nyesuaikan dengan apa sing kowe pelajari ning kitab langsung nyel ngono ya. Terus kon go nang gerduwe gak masuk belas. Nggak terus sapa kate sing ngrumat arek-arek sing nggih kerdu iku. Arek-arek karambolan iku sapa sing ngrumat lek gak kowe kabeh calon santri-santri niki. Ya kudu gelem. Seserawu. Yo kadang-kadang kebegejekan, yo kadang-kadang butuh pisuan barang kan. Ono ngarepe wong. Tapi kan misalnya santo tapi artinya tetap astagfirullah. Loh iya, kadang-kadang yang ngono aku ya pisuan barang, tapi gak kene. Lek kumpul dakwah ning ngene pos kono. Iya. Tapi artinya tetap astagfirullahaladzim. Makanya ya ojo ndelok lahire ae Wali Songo, ya toh? Kan ndelok lahire Wali Songo koyo-koyo yang ngrubah syariat, tapi tidak. Itu bagian daripada metode dakwah beliau itu dengan apa? Dengan quwwatul intisari lil haqqi bi tariqatin mulaimatin, menolong kekuatan menolong perkara yang hak dengan cara dan metode yang mulaimatin, dengan yang sesuai dengan karakter masyarakat. Lek metode Wali Songo iku setetek bid'ah, setetek syirik buyar abe wong hidup zaman biyen iku. Karena sing gelem mlebu jadi kudu dipahami nggih maknane wa dhaful intisari lil haqq. Wa ittikhadu ikhwanil alaniyati lan ngalap seduluran arikalane terang-terangan. Ala adawati sirri ing atase mungsuhan secara sir. Maksudnya pipun, jangan kau jadikan orang yang kau musuhi secara hatimu sebagai kawan, atau secara lahiriah mencoba berkawan, mengawani, tapi batinnya tetap memusuhi. Itu tanda bahwa ahwal qalbinya mazmumah. Jadi caranya kan ngeten, misalnya mboten cecek gak iso noto ati, sik durung kuat. Iya sementara menghindarlah 1 hari atau setengah hari, aja sesuwe tenan, menghindar kok saulan. Iku jenenge gak nyopo, gak oleh kan nggih. Sediluk ae lah, gak kuat tak oleh ketemu Pak Ijo megenke misale ngono ya. Iya ditahan dulu gak ketemu dhisik, lan terus raine untuk munek-munek memutah daripada mutah sampean ya.
Wis ditahan dhisik gak ketemu Pak Ijo iki. Dilu ae tapi ini. Itu ndak apa-apa. Kemudian lek wis reda baru kepanggih malih. Ojo sampai 3 dina lho ya, gak oleh nang agama itu. Sampai 3 dina iku mboten akur. Lek wong mboten akur teng panjenengan ya ora apa-apa iku hak mereka, tapi panjenengan gak oleh sing ngerti masalah hukum. Lek iso ya kabeh gak usah ngono-ngono, rukun-rukun kabeh. Nah, yang ndak boleh ki ngene. Atau yang tanda bahwa hatinya jelek itu ngene. Hatinya mempertahankan permusuhan, adawah. Lahirnya menampakkan kawan. Apa bahasa itu? Musuh dalam selimut. Wal amnu min makrillahi subhanahu wa ta'ala, ngrasa aman saking makaripun Gusti Allah taala fisal bima ing dalem ngilange barang atau kang wis paring sinten Allah ing ma. Berikutnya adalah ngerasa aman dari murka Allah subhanahu wa ta'ala ari kalane apa yang sudah diberikan oleh Allah kepada kita itu dicabut oleh Allah. Enak aja. Contohnya ini, sabene kowe iki rajin oleh belajar, ya, rajin oleh maca kitab sinau. Dilalah kan moro sedina beleng mau waras dek. 2 dina mau waras gak maca belas. Iku aja enak-enak. Iku jenenge salbima atau rasa cinta kepada ilmu dijukuk nang pengias. Nek kowe kudu cepet-cepet kudu sadar. Itu contoh nih, cara bahasane arek-arek ngaji ku ngoten. Dan ini bisa diterapkan pada hal yang lain. Contohnya biasanya penjenengan ini remen ibadah A, B, C dan seterusnya. Kok tiba-tiba mau banting setir. Biasanya rajin di masjid, mereka masjid belas. Biasanya rajin jamaah tiba gak jamaah. Nah, itu boleh jadi dicabut oleh Allah. Makanya dunganin apa? Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Ya Allah wis dikei hidayah pun sampai dicabut malih Gusti. Itu jaluk. Yang jadi rada berarti kan Mas Noval. Dikei hidayah iku wajib maca Quran. Iku lek istiqomah ya, kudu njok syukur terus. Makanya yang agak apal kamu ya. Enak gak apa jadi akan ojo ditiru Mas Nafal ya. Hakam itu khusus ngapal usul fikih. Bukan ngapal Al-Quran tapi usul fikih. Wal ittikalu ala ta'ati lan sesanderan. Wal ittikalu lan sesanderan ala ta'ati ngatasi ketaatan. Saat kita rajin ibadah kepada Allah, rajin thalabul ilmi, rajin sedekah, rajin zakat dan seterusnya, lalu kita meyakini bahwa itulah yang memasukkan kita ke surga. La yudkhilu ahadakumul jannata amaluhu. Kalian itu tidak masuk surga karena amalnya. Ya. Wala anta ya Rasulullah, bagaimana dengan panjenengan ya Rasulullah? Wala ana, ya padha ya aku ya. Illa an yataghammadiyallahu bi rahmatihi. Kecuali aku semlebu swarga iku angsal rahmati Gusti Allah. Berarti ditanamkan di dalam hatinya bahwa kemampuan kita untuk melakukan ketaatan ibadah niku memang saking Gusti Allah, enak anugerah saking Gusti Allah. Cara saged dimlebetaken swarga iku pun juga saking rahmati Gusti Allah. Ben kula panjenengan gak ngrasa bersih terus, ben gak ngrasa suci. Mosok iso sampean saiki ngaji lek oleh pitulunge Gusti, kan mboten saged oleh. Kabeh ki oleh pitulunge Gusti Allah, sehingga ya jangan itikal nek ketaatane dhewe. Bahwa ketaatan yang kita lakukan semuanya adalah anugerah saking Gusti Allah. Kenapa? Karena itu bisa saja sewaktu-waktu Allah itu salaba ma'atahu, bisa menghilangkan anugerah itu sewaktu-waktu. Maka bersyukurlah kita atas anugerah yang berbentuk apa? Rajin ibadah, rajin ngaji. Orang bersyukur la azidan
naku. Lek kowe gelem syukur atas anugerah iki ya kok ditambahi semakin semangat oleh ibadah. Wal makarulan makar. Makar itu adalah perundingan secara terselubung untuk melakukan tindakan negatif. Itu makar. Wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Wal khiyanatu lan khiyanat. Wal mukhada'atu lan tipu menipu. Wa tulul amali lan panjang angan-angan. Wal qaswatu lan qaswah niku kasar, kaku. Berarti kasar, berarti kaku, gak kena eluk, lek kadung karep wae gak kena eluk blas iku jenenge qaswah. Lek jare bahasane arek karepe dhewe lek kowe karepe dhewe ya urip ono ge nukur gunung kono ya aja ono ge tengah masyarakat ya gak kena. Wong lek qaswah itu mestine nggih mboten diremeni ambek sepadha-padha. Wong urip nang masyarakat iki ya kudu saling lelo, kudu saling memaklumi. Gak kena kemudian angkuh utawi napa kaku. Lek kadung berpendapat karepe kudu langsung di SK. Pokoknya pendapat saya harus dilegitimasi, harus dipakai karepe ini ngono. Padahal sak masyarakat sak RT niku misalnya ana wong 100. Sing berpendapat iku ana 10. Di antaranya wong iki mau. Terus karepe lho pendapatnya cok iki kok tiga. Nah itu jenenge apa? Qaswah, kaku. Kowe nek cara berpendapat ya monggo, digawe nggih monggo, mboten digawe nggih mboten napa-napa. Lek duwe dalil ya berpendapat to. Lek gak duwe dalil mendingan golek pendapatan. Ya kan? Mendingan golek pendapat. Nah, kena didamel tumbas beras. Kan ngono. Daripada kue berpendapat tapi gak masuk akal. Wal fadhadatu lan akhlak ingkang boten sae. Kese suul akhlak. Akhlak ingkang boten sae. Akhlak Allah fadhadah. Wal farhu bidunya lan bahagia dengan rayaan dunia. Wal asafu lan sedih ala fawatiha yang ngatasi ilangi dunya. Gue lek oleh rezeki dunia seneng apa aja? Wis seneng. Lek ilang susah, berarti mlebu ndak nang kene kita. Melebet kaya ya kan. Lek oleh rezeki dunia faroha seneng tenan. Lek ilang iku susah tenan. Yang dimaksud iki napa? Yang dimaksud itu adalah melampaui batas. Cara farohanya ini remene iku melampaui batas sampai muncul apa? Foya sampai muncul boros. Sesuatu yang boros niku napa sih? Dikatakan boros itu kalau di dalam agama kita itu adalah membelanjakan sesuatu untuk kemaksiatan. Nguruni kanca kowe gak gelem ngombe tapi kowe nguruni. Iku jenenge bandron. Ya. Kowe gak gelem melok tapi kowe bandani kancamu karaoke ambal wedok-wedok iku. Ya padha ae bandron iku anune dulure syaitanun niku. Kamu bukan aku sih penting gak melok ngombe jare sapa gak apa-apa iku. Ya padha wae min ikhwani saya cek gampang ya hukum dewi arek iku. Gak apa-apa sih penting gak ngombe jane. Lah tekan iki kon bareng ngombe gak tau duitmu kowe. Nah, bisane ngono. Bon. Berikutnya wal unsu bil makhlukina ning remen kalian para makhluk. Remen sesarengan maksudnya. Remen sesarengan kalian makhluk. Wal wahsyati lan susah tenan li firaqihim kangge misai makhluk. Seneng kalau selalu bersama-sama dengan orang banyak. Susah apabila
sendiri itu juga bermasalah hatinya. Ngalor ngidur kumpul-kumpul terus, ngalor ngidur kumpul-kumpul terus. Nanti yang ngopi, Marco Pono, pindah mana? Ngopi kene, ngopi terus udah pegu bulung ngakeh. Iku yang mboten sae. Karena apa? Karena ada kalanya kalau panjenengan iki butuh DP ijen kali Gusti Allah. Yo ono arkane lek wis duwe bojo, duwe anak, jane yo kudu mudan anake lan mudan bojo. Ono waktune dhewe-dhewe aja 24 jam kon gawe ngalor ngidul gandang glondong ngono, ya to. Jamaah terus, tapi jamaah iku dabrus ngomongnya ora ngalonge ngidul adane politikus iku lho. Ngalor ngomong politik, ngidul ngomong politik koyo jurusan sospol ya arek iku. Padahal yo kan lulus sospol gitu. Tapi zaman ini mana kabeh. Nek kudu hati-hati. Yo adalah waktunya kita bersama-sama. Maka jamaah yang disunahkan di dalam agama kita itu apa? Jamaah yang diantaranya itu dalam hal sholat, dalam hal thalabul ilmi kados ngeten iki ku disyariataken. Dalam hal sholat Jumat itu disyariataken. Dalam hal sholat-sholat yang disunahkan untuk berjamaah bersama-sama. Makanya alaikum bil jamaah, kamu semua itu harus berjamaah bersama-sama. Jangan sendiri-sendiri, karena kalau sendiri-sendiri setan itu sangat mudah mencaplok kita. Ijen terus urip sendiri dok, itu juga api. Gampang setan itu oleh mangan iku. Nggih gampang. Tapi lek bareng-bareng ini setan ra iso mangan. Tapi bareng-bareng ini sing sae. Bareng-bareng sing sae. Kudu glondang-glondong itu. Kon. Iku yang dimaksud dengan al-unsu bil makhlukina wal wahsyatu li firaqihim wal shifa'u. Shifa niku napa? Shifa niku kasar. Hati yang kasar, keras. Wa taisulan gegabah. Wal ajalatu lan kesusu. Iki sak duluran kabeh kaya loro iki ya. Taisu ambek ajalah iki. Kesusu utawi gegabah. Makanya nek calon Imam Syafi'i apa? Fakir qoblal kalam, pikiran sik contohnya sadurunge ngomong, ojo gegabah ngomong gak dipikir dhisik. Biasane menyesal. Wis sak pirang-pirang sampean krungono seorang dai ini ku berapi-api ku ngomongku, berapi-api gitu. Saya tantang semuanya debat sama saya dalam hal ini. Dilala di kelompok nonang ini satu MUI itu ya. Tadi pendoyo. Itu jenenge apa? Gegabah itu. Jadi organisasi A itu sesat, B itu sesat, C sesat. Saya Indonesia sesat kabeh niku. Baru kemudian diklarifikasi sampai organisasi iki. Jadi pendoyo deh ini bae. Budal temon mulai pendoyo. Grekeli ketambe sare iki apa wis sepuh iku tiange ngian iku jenenge apa at-taisyu wal ajalat kowe ngomong gak dipikir di betul. Wong Indonesia niki kan beragam organisasi Islam ya kuwata iku kudu menghormati aja bener dhewe kuwi kudu saling menghormati lah iso nang swarga bareng cah kan ngono wayahe aja nang swarga bareng ojo konpek dhewe swargane. Wong larang gak, wong liyane gak oleh mlebu karepe dhewe jenenge iku. Sehingga kemudian ketika berdakwah di depan jamaah niku berapi-api, membid'ah-bid'ahke, menyesat-nyesatke, memusik-musike. Awak dhewe iki dakwah nang kampung-kampung nang ngene gerdu-gerdu nglurusno wong sing bid'ah kok ya. Iki malam bid'ah wong sing lurus. Kan gak genah iku jenenge. Duh, cah. Ono-ono model saiki jenggot-jenggot iku lho biasane. Ya. Kowe ngerti, Pak? Apa sih jenggotan? Masih iki jenggotan. Santri-santri gak oleh ngorek ya, gak oleh kudu sing memasyarakat. Dakwah sing masyarakat. Sik saged diterami dening masyarakat. Wakilatul haya'i lan setitike isin. Sedikit rasa malu. Sedikit rasa malu saja itu sudah bagian dari ahwalul qulubi al-madhmumah. Apa maneh karo isin. Gitu. Apa maneh karo
karo isin rai kan gede. Wa qillatur rahmati lan sedithike welas asih. Fahadhihi mongko utawi iki yang dimaksud iku apa? Ya khauful faqri wasukhtul maqduri wal ghilli wal haqdi wal hasadi ila dzalika niku wau. Wa amsalu halan sepadane ikilah kabeh kang disebutaken wau iku min sifatil qalbi, setengah saking pira-pira sifate ati kang dadi sumber pira-pira perilaku fahsya. Wa manabitil a'mali lan dadi pira-pira wenehe pira-pira amal al mahdzurati kang ala lan tercela. Wa addatuha wa ya al akhlaqul mahmudah wallahu a'lam bis-shawab. Al-Fatihah.